tangga Cinderella ku. Mapoke kecupung merite ketemune, mapoke cinta apa tambane ula kelingan bay. Bos dedak waktu ti si anani Taiwan waktu ti kancing ini klan ngedani kekasih bos dedek mamai pahri ulabi eling eling mama Yanti Nok Yanti Nok Yanti majikan nom singananing Taiwan Nok Yanti Nok Yanti Nok Yanti Nok Yanti khusus anggo Nok Yanti hey, bos dedek khusus Nok Tuti para mimi opi. Bos dedak, bos dedak, bos dedak. Wis lawas dengenan karo sampean sing dadi nase mamae Pahri sayang. Mamae Pahri, mamae Pahri. Mamae Pahri, mamae Pahri, mamae Pahri. Wis duwe rapi yen kakang melas sing sering ngamoni urip sebatang karang ditembak ketinggal cinta kancing ini lambin mancing ketiri ngedani kekasih setengah sinting ulabi eling-eling Mei, ayo Mei Nok Tuti, para Mimi Opik Nok Tuti, Mimi Opik Mimi Opik, Nok Tuti, si anak Taiwan Mamae Pahri khusus sangko bos dedak Mimi Tati sengaja kakang Mimi Tati wis duwe rapi yen kau pengen melas sing sering ngamoni urip sebatang karang ditambah ketinggal cinta kancing ini klambi singa tune miring ngedani mama Pahri kaya wong sinting mamae Pahri ulabi eling eling mamae Pahri mamae Pahri mamae Pahri Nok Tuti bareng Mimi Opi khusus mama Ocha yang punya Ocha Production mama Yanti yang punya hajat bareng Mimi Yanti Nok Yanti Taiwan Nok Yanti ya majikan nom wis lawas temenan karo Nok Tuti sing dadi ngese awine wong liya ngemoni mama Yanti urip sebatang karang di
balas cinta. Pak bongke kecubung mari tutung kamune. Pak bongke cinta nok yanti apa tembani kula kelingan bayi. Khusus angka nok yanti bareng mama yanti. Singin ing kamping mancing atune miring ngedani nok yang ti setengah sinting kula bri eling-eling mimi alesia jangan mimi madurung bayar nih kita nek.